Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat ngaji rumiyin nggih, semoga menjadi tambahan ilmu yang berguna dan bermanfaat. Judule tips rahasiane wajah sing glowing. Nggih. Yang mana sih ya? Tamu nih yang masuk sing gawe konten Gus Maaf Pinarak Rumiyin. Rahasia wajah supaya menjadi glowing dengan air wudhu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Hurairah lan cinarita saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala ngendika sapa sahabat Abu Hurairah sami tu krungu sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawu sapa Rasulullah. Sahabat Abu Hurairah meriwayatkan sebuah hadis bahwasanya beliau pernah berkata, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna ummati sak temene umat ingsun iku yud'auna bakal diundang sapa umat yaumal kiamati besuk dino kiamat huron maknane halih mencorong wajahe muhajjalina tur pancal panggung bayai gurune Gus Maaf lek maknane ngono pancal panggung mergo apa min asaril wudui mergo saking labete wudu koyok jaran jaran iku lek pancal panggung iku mahal jenenge jaran plongko wajahe mencorong tangane mencorong sikile mencorong penuh dengan cahaya. Jadi umat-umat terdahulu besok dino kiamat iku kabeh kan dadi siji ah. Mulai umat Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Nuh dan lain sebagainya. Sing membedakan dengan umat Nabi Muhammad adalah pancal panggung mau kuwi. Lah ngono kuwi ndak usah ngenteni dino kiamat. Saiki pun wis ketemu wong sing rajin wudu, seneng wudu, iku wajahe akan menjadi glowing. Jadi amal ning akhirat iku ketrima karo ora. Sebenarnya ning alam dunia iku saiki wis ana tanda-tandae. Mungkin ya. Nah, mungkin sampean punya saudara. Biyen iku wajahe kaya jurang ae. Ireng. Besan gak ketemu ana setengah tahun kok malah ketok manis. Ketok sumringah. Ketok bercahaya, berseri-seri. Lha iku ojo-ojo wong iku memang pateng wudu. Iki rahasiane wajah menjadi glowing. Sing pateng sama nang wudu. Lha iki ning hadis lagi. Alami. Bagi kaum hawa yo samat wedaan wis pake kosmetik tipis-tipis. Tapi tak sarankan sampean rajin wudu. Nek wudu iku aja kur ngenteni salat wajib tok. Meskipun ndak batal wudu o. Niate iku ditajdidil wudui. Duduk di rafil hadasi api. Bahkan sampean ate berangkat kerja wudu api, sekolah api, ning perjalanan wudu dhisik api. Ya. Apa meneh besok dino kiamat? Wah, luar biasa. Jarine Kanjeng Nabi, faman istatoa, faman mongko utawi sapane wong iku istatoa lamun kuwasa sapa man mingkum saking ira kabeh ayutila ing eta ndawaake sapa man hurratahu ing mencorong iman falyafal mongko becik nglakonana sapa man sapa wong sing
pingin semakin bercahaya, semakin bersinar wajahe, berseri-seri tangane besok dino kiamat. Yo sing pateng lek wudu. Ngoten nggih. Semoga menjadi ilmu yang bermanfaat sampaikan kepada saudara-saudarane sampean. Judule tips rahasia wajah menjadi glowing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.